akala kang mangan sapa min kasbi saking hasil kerjane rajul. Wa inna waladar rajuli lan setuhune anake wong lanang iku min kasbi saking kerjane rajul. Iki sing kudu digaris bawahi sing lanang-lanang. So sing lanang-lanang ya wis berkeluarga kudu memahami hadis niki. Inna abyadama akala rajulu min kasbi saape-ape pakanan kuwi pakanan sing hasil gawe iki kula jenengan sedaya saka nyambut gawe utawa kerjane. Wa inna waladar rajuli min kasbi ya saape-ape anak ya anake hasile dhewe ora hasile wong ngomong apa dhewe niku sing kudu digaris bawahi. Inna atiya bama akala rajulu min kasbi kuwi kuwali. Jadi mbak-mbak sok ya aja gelem. Nak mung sing lanang kok njagake penghasilane wong wedok. Wali kuwi. Ya ora apa-apa misalkan sing wedok melu nyambut gawe. Tapi sing lanang ya kudu nyambut sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi, inna auladakum sadune pira-pira anakmu kabeh. Iku min adyabi kapsikum. Saking luweh apike penggaweanmu utawa kerjamu kabeh, penghasilanmu kabeh. Anak sing apik niku sing dinafkahi saka hasil kerjane awake dhewe. Fakulu mongko mangano sapa sira kabeh, fakulu mongko mangan sapa sira kabeh min kasbi auladikum saking penggaweane pira-pira anak kabeh. Nabarana sapa Yusuf no Isa, kala ngucap sapa Yusuf, ambana sapa Al-Fadl Musa, kala ngucap sapa Al-Fadl ambana sapa Al-A'masu an Ibrahim anil Aswadi an Aisyah, kala ngucap sapa Aisyah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna adyabana sedune luwih baguse perkara angkala kang mangan sapa rajul wong lanang iku min kasbi saking penghasilane rajul. Bawala dulu tawi anake rajul iku min kasbi saking penghasilane rajul. Abarone sapa Ahmad bin Hafs bin Abdillah An-Naisaburi. Kala ngucap sapa An-Naisaburi hadasane sapa Abi, kala ngucap sapa Abi, hadasane sapa Ibrahim bin Tahmana, an Amr bin Sa'id, anil A'nasi, an Ibrahim, anil Aswadi, an Aisyah, kala ngucap sapa Aisyah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna atnya bama setuhune luwih bagus perkara akala kang mangan. Sapa ar-rajul wong lanang, iku mintas bisakin penghasilan rawa nyambut gawene rajul. Wa inna wala daulan sedune anake rajul, iku mintas bihi. Babu ijtinabi syubhati iku bab nerangake ngedohi barang sing syubhat fil kasbi ing dalem nyambut gawe. Didohi perkara syubhat. Yen kula njenengan sedaya wani nglakoni perkara syubhat, suwe-suwe ya wani nglakoni perkara haram. Hadasana sapa Muhammad bin Abdul A'la As-Sun'ani. Kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Khalid bin Khalid bin Ibnu Al-Harits. Kala ngucap sapa Ibnu Al-Harits, hadasana sapa Ibnu Aun, An-Syafi'i. Kala ngucap sapa Asy-Syafi'i, sami itu krungu aja. An-Nu'man bin Bashar, Nu'man bin Bashar. Kala ngucap sapa Nu'man, sami itu krungu aja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi mongko demi Allah la asma ora krungu ingsun ba'dahu ing dalem sause mengkono lah qaul rasul ahadan ing wong suci. Aku mung krungu kuwi saka nabi tok ora tau krungu meneh sause dawuh nabi ku. Ya kulo kang ngucap sapa ahad sami itu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaqul hale dawuh sapa Rasul, innal halala sedune perkara sing halal iku bayinun jelas.
Fa innal haram lan sedune perkara sing haram iku bayinun jelas, al halal bayin wal haram bayin, wis jelas kabeh. Wa inna baina dzalika lan sedune iku ing dalem antarane halal wal haram apa umurun biro-biro perkara mustabihatin kang serupa. Jadi antara halal dan haram iku ana perkara sing syubhat. Syubhat ya diarani halal kok ya haram, diarani haram kok ya rada halal. Ditinggal kena iso perkara. Waru bama lan terkadang dawuh sapa nabi wa inna baina zalika lan sedune kuwi dalem antarane mengkono la halal wal haram apa umurun pira-pira perkara mustabihatan kang serupa. Kala dawuh sapa nabi wa sa'adri bulan bakal jelasake ingsun laku maring sira kabeh fi zalika ing dalem mengkono la umurun mutasyabihat ing wa masalan ing conto inna wa hasidune Allah iku khama wa senggawi sengkerengan sapa Allah. Sengkerengan itu larangan. Larangan. Cara dene tanah larangan. Liman ing sengkerengan. Wa inna himawahi lan setuhune sengkerengane Allah. Iku ma perkara haram kang ngaromake sapa Allah. Lah sengkerengane Gusti Allah niku napa perkara sing wis diharamake. Wa inna lan setuhune kelakuan manutawi sapa wong iku yartaku mangon sapa man haulal hima ing dalem kiwa tengene sengkerengane Allah. Yartaku dalam arti iki ingon. Misalkan ana wong angon ning tanah larangan atau tanah yang dilarang. Yusiku mongko meh-meh sapa man. Yusiku mongko meh-meh sapa man. Iku ayu khalita yen toh nyamburi sapa man al-khima ing sengkerengan. Baru bama kolan terkadang dawuh sapa nabi inna huzurune kelakuan. Iku manut sapa wong iku yar'a angon sapa man haulal khima ing iku tengene sengkerengan yusiku mongko meh-meh sapa man. Apa ayur di ayen toh angon sapa man fihi ing dalem khima wa inaman lan setuhune wong yukhal itu kang nyamburi sapa man ar-riba ta ing riba yusiku mongko meh-meh sapa man apa ayat surah yen toh wani nerjang zaman mongko wani nglakoni riba ya suwe-suwe wani nerjang perkara-perkara larangane Gusti Allah. Hadasana sapa Al-Qasim bin Zakaria bin Dinarin. Kala ngucap sapa Al-Qasim, hadasana sapa Abu Dawud Al-Hafri an Sufyana an Muhammad bin Abdurrahman anil Makburi an Abi Hurairah. Kala ngucap sapa Abu Hurairah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakti teko ala nasi ngatasi menungso apa zamanun mongso mayu bali kang ora peduli mayu bali kang ora peduli sapa arrojul wong lanang min aina asoba min aina saking endi asoba maknani utawa merkule sapa rajul almala ing bondo min halalin apa to halal al haramin utawa haram. Sesuk bakal teko zaman gawene menungso kuwi anggone merkoleh bondone kuwi ora peduli ndekne kuwi merkoleh saka dalan sing halal utawa sing haram. Terbukti napa mboten iki dawuh Nabi? Pun terbukti. Ora peduli meh halal meh haram, penting aku ento. Mabarona sapa kutai batu kala ngucap sapa kutai bahadasana sapa Ibnu Abi Adiyin anda budak ni Abi Hindin an Sa'id bin Abi Khairata anil Hasani an Abi Hurairah. Kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi yakti bakal temeka alanna sing ngatasi menungso apa zaman
mongso yakuluna kang mangan sapa nas ariba ing bondo riba. Paman mongko gawe sapa mengiku lam yakul ora mangan sapa madu ing ariba. Aso bangun pemeknane ing man apa min bubari saking bleduke riba. Min bubari saking abruke utawa bleduke riba. Babu tijarate iku bab dagangan. Abarana sapa Amr bin Ali, kala ngucap sapa Amr, ambana sapa Wahb bin Jarir, kala ngucap sapa Wahab, hadasani sapa Abi, an Yunus anil Hasani, an Amr bin Tagliba. Kala ngucap sapa Amr, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna min asyratis saati. Setune iku setengah saking pira-pira syarate kiamat utawa tanda-tandane kiamat. Apa ayyafsua yen toh dadi semebar apa almalu bondo wayak surolan wakeh apa mal. Termasuk tandane kiamat kuwi bondo iku wakeh ra karuan. Wa tafsuwalan yen toh sumebar apa at-tijaratu dagangan. Ya wis bukti. Ning ngendi-endi ana wong dagang. Wayat harolan pertero apa al ilmu wayat bialan adol sapa arrojul wong lanang al bai'a ing adol dalam arti ya dodolan payakulu nuli ngucap sapa rajul la ora la ing ora hatta astak miro sehingga rembukan sapa ingsun tajiro bani fulan ing perdagangi bani fulan wayul tamasalan digoleki sapa rajul fil hami ing dalem perkampungan al azimi kang gedhe sapa al katibu wong kang nulis falayu jadu nulis ora ditemu sapa rajul. Maiku perkara yajib kang wajib alat tujari ngatasé pira-pira pedagang minat tauqiti saking ngreksa fi mubayaatihim ing dalem dagangane tujar. Abarana sapa Amr bin Ali an Yahya kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Syu'bah kala ngucap sapa Syu'bah hadasana sapa Qatadah an Abil Khalil an Abdullah ibn al-Harith an Hakim ibn Hizam kala ngucap sapa Hakim kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-bayyi'ani utawi wong kang adol tinuku iku bil khiyari kena milih dijual beli itu ada khiyar iku per milih malam yaftaroko ing dalem selagine durung pisah sapa bayian fa in sadaqa nuli lamun jujur sapa bayian wa bayyana lan jelasake dalam arti terus terang sapa bayian buri kang mongko dibarokahi apa fi bai'ihima ing dalem dol tinukune bayian ana wong jual beli ning dekne jujur kabeh kuwi dibarokahi wa in kadzaba lan lamun boroh sapa bayian wa katana lan ngumpetake sapa bayian malah ngapusi malah ngumpetake semene cacat diomongke apik semene rusak diomongke apik yen jenenge kadzaba wa katama muhiko mongko dibusak apa barokatu bayiina keberkahane dol tinukune bayian al munafiqu iku wong kang nafaqahake utawa dalam arti mayuake dagangan. Al munafiqu iku wong kang mayuake dagangan silatahu ing dagangane munafik bil halfi sebab sumpah al kadhibi kang borok wong sing
barangnya terjual tapi mergo sumpah sing ngapusi. Ambarna sapa Hantu bin Basarin an Muhammadin kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Syu'bah an Ali bin Mudrikin an Abi Zur'ata ni Amr bin Jaririn an Kharsyata bin Harri an Abi Dzarrin an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi salah satu utawi perkara telu iku la yukallim ora bakal ngajak omong ing salasa sapa Allah Gusti Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat wala yanzuru lan ora ningali sapa Allah ilahi maring salasa wala yuzaki lan ora bersihake sapa Allah ing salasa wala lan iku kedue salasa azabun utawi siksa alimun kang larake Al-Qur'an uli macake dalam arti nyebut ha ing salasa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa Abu Dzar rugi sapa salasa wa khosiru lan tegese rugi utawa tuna sapa salasa wa qala lan dawuh sapa Nabi al musbilu iku wong kang nglembrehake izarahu ing slendange utawa nyampingi izarahu ing nyampingi musbilu izarah wal munafiqu lan wong kang mayu ake dagangan sil'atahu ing dagangane munafik bil halfi sebab sumpah al kadhibi kang goroh wal mannan lan wong kang mundat-mundat atau aku ing pawewehe mannan wong sing mundat-mundat pawewehe mundat-mundat paham nggih bisa diundat-undat pawewehe Abarana sapa Amr bin Ali kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Yahya kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Sufyan kala ngucap sapa Sufyan hadasana sapa Sulaiman al-A'masu an Sulaiman bin Musyirin an Kharasata bin al-Khurri an Abi Dzar an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi salah satu nutai wong telu iku layan dulu ningali sapa Allah Gusti Allah ilahi maring salasa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat wala yuzaki lan orang bersihake sapa Allah ing salasa wala hum lan iku kedue salasa azabun utawi siksa alimun kang nglarakake alladzi Allah la yukta kang la yukti kang ora aweh sapa alladzi sayan ing suci-suci illa manna kejaba mundak sapa alladzi hu insya wal musbilu lan wong kang nglembrehake izarahu ing nyampingi rajul dalam arti izar iku pakaian bagian bawah wal munafiqu lan wong kang mayoake barang sil'atahu ing dagangane munafik bil kalibi kelawan goroh abarane sapa Harun bin Abdillah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Abu Usama kala ngucap sapa Abu Usama abarane sapa Al-Walid yakni ngarepake sapa Abu Usama Ibnu Katsir anak Badib ni Ka'b bin Malik an Abi Qatadah al-Ansari ana usulune Abi Qatadah nggo sampeyan krungu sapa Abi Qatadah Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ini kok ngono sing ngantuk ya kulo hale dawuh sapa Nabi iya kum wadiya sapa sira kabeh wa kasratal halfi ing wae sumpah begitu wadiya aja sing sumpah bil bayi ing dalem adol wa inna qurana satune halfi iku yunafiku ndadekake laris apa al halfi sumayang haku nulih rusak barokah apa al halfi bener apa nak dagang kuwi nak omonganmu iku enak empuk kepenak iku dagangane cepet laris ning ora barokah monggo kula njenengan sedaya meh wilah Abarana sapa Ahmad bin Amr bin Sa'id kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Ibnu Wahb an Yunus an Ibnu Syihab an Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi
Al halfu utawi sumpah iku manfaatun mayoake lisil ati maring dagangan. Mamhaqatun tur iku nglebur utawa ngapus barokah lil kasbi maring penggawean. Mamhaqatun tur iku nglebur barokah lil kasbi maring penggawean. Al halfu iku sumpah al wajib kang wajib lil khodi'ati krono arai nipu fil bayi ing dalem tauti nuku. Kabarana sapa Ishaq bin Ibrahim, kula ngucap sapa Ishaq kambana sapa Jarir anil A'masi an Abi Sholih an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Rasul, salah satu ngutai wong telu iku layu kalimu ora ngajak ngomong ing salasah sapa Allah Gusti Allah. Wala yanduru lan ora ningali sapa Allah ilahi maring salasah yaumul kiamat dalem dina kiamat. Wala yuzaki lan ora bersihake sapa Allah ing salasah. Wala hum lan iku kedue salasah ada utawi siksa ali wong kang nglarakake. Siji rajulun ya wong lanang ala fadli ma'i ing ngakase turahe banyu bitori ing dalem dalan yang ukang nyegah sapa rajul Ibna Sabil ing Ibna Sabil min saking alapman wong sing duwe banyu akeh ning dijaluk ora entuk. Para julun lan wong lanang ya akang baiat utawa sumpah setia sapa rajul imaman ing pemimpin li dunya krana arai donya. In ato lamun awes sapa imam ing rajul. Sumpah setia marang pemimpin nak diwenehi. Nak ora diwenehi ya ora. Mak ing perkara yuri tukang ngarepake sapa rajul. Wafa mongko nuhoni sapa rajul lahu maring imam. Nah, urusan dunyane diwenehi ya tetep menur. Wa ilam yuktil lan lamun ora diwenehi. Wa ilam yuktil lan lamun ora menehi sapa imam hi ing rajul. Lam yafi mongko ora nuhoni dalam arti menepati sapa rajul lahu maring imam. Para julun lan wong lanang sawa makang nganyam sapa rajulan ing wong lanang alasil aten ing atase dagangan badal asri ing dalem sakwise mangsa pahlawan nulis sumpah sapa rajul sing sawa maiku wau lahu maring rajulan billahi kelawan Allah lakot uktiyah yakti teman-teman diwenehi sapa ingsun biha kelawan sil'ah kada ing rego semene wa kada lan semene pasod dakon nulim benderake sapa rajul sing sawama hu ing pasod dakon failen ing mburi pasod dakon nulim benderake hu ing sil'ah hu ing rajul sing sawama iku wa sapa al akhir wong kang meneh dalam arti ngentul rego mudeng nggih ngejak kanca iki diomongi iki barangnya apik iki jan barangnya apik iki barangnya istri nek wae regane jan larang lha kuwi jenenge apa men dintul ben regane mudah al amru perintah bisyirqati kelawan jujur liman kedue wong lam yak tapit kang orang bundeli sapa man al yamina ing sumpah bikol bihi ing dalem atine man fi hali baihi ing dalem tingkah tukune man utawa adole man ambarane sapa mahadum nuhudama an jarire an mansure an abi wahile an qaisi ni abi horozata kala ngucap sapa qais kuna ono sapa kita iku bil Madinah ing dalem Madinah nabi ku adol kita al ausaqa ing pira-pira budak ya masak iku wae wanap tahu lan tuku sapa kita ha ing ausak panusami lan ngarani kita anfusana ing awake kita asama sirata ing pira-pira maklat
wa yusangi lan jenengi to ngarani na ing kita sawa anasu menungso. Diarani sama sirah utawa maklah. Faqara januli metu ilaina maring kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasama nuli jenengi sapa nabi na ing kita bi ismin kelawan jeneng akan utawi ismin iku khairun luwih bagus lana maring kita minallahi tinimbang jeneng samai kang jenengi sapa aladina ing kita bihi kelawan man anfusana ing awak dhewe niki to makola nuli dawuh sapa nabi ya maksarat tujar rombongane pira-pira pedagang inna husnul kelakuan iku yashadu nyekseni bayi aku ing daganganmu kabeh apa al halifu sumpah wallahu lan muspro utawa lahan pasubu mongko nyampura sapa sira kabeh ing bis sedekah kelawan sedekah. Wujubul khiyari ku wajibe permilih lil mutabayyi'aini maring wong kang dol tinuku loro. Qabla iftiraqihima ing dalem sadurunge pisahe mutabayyi'an ki wong sing jual beli. Antarane sapa Abul Asy'afi an Khalidin kula ngucap sapa Khalid hadasana sapa Sa'idun wa huwa dewi Sa'id ibnu Abi Arubata anggota datang an Sholihin Abil Khalil ya Abil Khalil an Abdillah ibn al-Harith an Hakim ibn Hizam apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul al bay'an utawi wong kang dol niku iku bil khiyari kelawan permilih malam yaf tariko ing dalam selagine durung pisah sapa bayian fa in bayyana nuli lamun jelas sapa bayian wa sadaqa lan jujur sapa bayian buri kang mongko dibarokahi sapa lahuma bayian fi bayi'ihima ing dalam dol tinukune bayian wa in kadzaba lan lamun goroh sapa bayian wakatama lan ngumpetake sapa bayian mugi mongko dibusak apa barokatun bayi'ihima barokah dol tinukune bayian zikrul ihtilafi iku nutur pasulayan ala nafi ing atase nafi tilafil hadisi ing dalem lafal hadis nafi Abarona sapa Muhammad bin Salam atawal Haris bin Miskin dan qiraatan hal diwacake langsung alih ngatasi Haris. Wana tawi ingsun asma ingsun. Qala utawi lafal hadis iku lahu kedue Haris. An Ibnu al-Qasim qala ngucap Ibnu al-Qasim. Hadasani sapa Malikun an Nafi' an Abdillah ibni Umar. Abana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi al mutabayyi'an utawi wong kang dol tinuku loro iku kulo wahidun utawi saben-saben siji min huma saking mutabayyi'an iku bil khiyari permilih ala sahibi ing atase kancane kulo wahid malam yaftariko ing dalem selagine durung pisah sapa mutabayyi'an ila bai al khiyari kejaba kelawan dol tinuku permilih. Abarana sapa Amr bin Ali, kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Yahya an Ubaidillah, kala ngucap sapa Ubaidillah, hadasani sapa Nafi'un an Ibni Umar, wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Rasul, al-bay'an utawi wong kang dol tinuku iku bil khiyari kena permilih. Malam yaftari koin dalam selagi durung bisa sapa bayian au yakuna utawa ana yen takhono apa be iku hiyaron bek khiyar dalam arti ya jual beli sing permilih ambarana sapa Muhammad bin Ali al-Marwazi kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Muhrizul al-Wadhahu an Ismaila an Nafi'in an Ibni Umar kala ngucap sapa Ibni Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutabayyi'an utawi jual beli loro iku bil khiyari kana permilih malam yaftari ing dalam selagi durung bisa sapa mutabayyi'an illa ayyakuna kejaba yen dahon apa al-bai'u
jual beli iku kana ono be iku an hiyarin saking permilih. Fa in kana nuli lamun ono apa al bai'u adol an hiyarin iku saking permilih. Fakot wajib mongko teman-teman wajib apa al bai'u jual beli. Abarana sapa Ali ibn Maimun, kala ngucap sapa Ali, hadasana sapa Sufyan, an Ibnu Jurayj. Kala ngucap sapa Ibnu Jurayj. Amlandik te. Tawa ngimplak iku apa? Mendikte. Amlandik te alaya ngatasi ingsun sapa Nafi'un Nafi'. An Ibnu Umar, kala ngucap sapa Ibnu Umar, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iza tabaya ing dalem nalikane dol tinuku sapa albayiani wong kang dol tinuku. Aku wahidin monggo gawe saben-saben siji minhuma saking bayian. Iku bil hiyari kena permilih min bayihi saking dol tinukune kulo wahid. Malam yaftari ko ing dalem selagene durung pisah sapa kulo sapa mutabayian iku wae. Aw yakun ando yen dakhono apa bayi uruna dol tinukune bayian iku an hiyarin saking permilih. Wa in kana nuli lamun ana sapa be iku an hiyarin saking permilih fakot wajib mongko teman-teman wajib apa albiku jual beli. Akhirana sapa Amr bin Ali, kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Abdul A'la, kala ngucap sapa Abdul A'la, hadasana sapa Syu'bah an Ayyub an Nafi' an Ibnu Umar. Apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul. Al-bayi'ani utawi wong kang dol tinuku loro iku bil hiyari kana permilih dikon pilih malam yaftari kang dalam selagine durung pisah sapa bayi'an au yaku lau wong yen tok ngucap sapa ahadul masalah sisine bayi'an al lil enten lam iki lil akhari maring wong kang meneh ihtar milio sira agarana sapa Ziyad bin Ayyub wala ngucap sapa Ziyad hadasana sapa Ibnu Ulayyah. Kala ngucap sapa Ibnu Ulayyah, amba ana sapa Ayyub an Nafi' an Ibnu Umar. Kala ngucap sapa Ibnu Umar, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-bayi'an utawi wong kang dol tinuku iku bil hiyari kana permilih hatta yaftariqa sehingga wis pisah sapa bayi'an. Aw yakuna utawa yen takhono apa bek iku bai'ah hiyarin jual beli permilih waru bana kona lan terkadang ngucap sapa Nafi' au yakula utawa yen ngucap sapa ahadu masalah siji bayian lil akhir maring kang meneh ihtar ing lafal ihtar maknane ihtar milih sira akhirana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laits an Nafi'in an Ibnu Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-bayi'an utawi wong kang dol tinuku iku bil hiyari kana permilih hatta yaftariqa sehingga wis pisah sapa bayi'an aw yakuna utawi yen ono bek iku bayi hiyarin jual beli permilih baru bangangkula lan terkadang ngucap sapa Nafi'in Nafi' aw yakula utawi yen ngucap sapa hadu masalah sisine bayi'an lil akhir maring kang maneh ihtar ing lafal ihtar abarana sapa Qutaibah kula ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laits An-Nafi' an Ibnu Umar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Rasul idza tabayya ing dalem nalikane jual beli sapa ar-rajulan wong lanang loro. Pakul wahidin mongko utawi saben-saben siji ning rumah saking rajulan iku bil hiyari kana permilih hatta yaftariqa sing wis pisah sapa rajulani. Pakolalan ngucap sapa iki bapak ini Ibnu Umar, wakola lan ngucap sapa Ibnu Umar, marotan ing dalam sepisan, ukhra kang meneh. Malam yatafarraqa ing dalam selagene durung pisah sapa rajulan. Wakola wakana lan ana sapa rajulan. Jam iku jami'an, wakana lan ana sapa rajulan iku jami'an kumpul isih ning nggon. Ayu khayra utawa akan milih sapa ahadu masalah siji rajulan al akhara ing wong kang meneh fa in khayyaran lamun akan milih sapa ahadu masalah siji rajulan al akhara ing kang meneh patabaya anuli akad jual beli sapa rajulan ala dalika ing atase mangkono lah khiyar pakot wajib mongko teman-teman wajib apa al bai'u jual beli
fa in tafarraqa nuli lamun pisah sapa rajulan ba'da antabaya ing dalam sause yen tok jual beli utawa akad jual beli sapa rajulan walam yatruk lan ora ninggal sapa ahadun wong siji min huma saking rajulan al bai'a ing adol fakot wajib mengko teman-teman wajib apa al bai'u akad jual beli abarone sapa Amr bin Ali kala ngucap sapa Amr ada sana sapa Abdul Wahhab kala ngucap sapa Abdul Wahhab sami itu kurung ingsun Yahya bin Sa'idin ya kula hale ngucap sapa Yahya sami itu kurung ingsun Nafi'an ing Nafi' hadis wale ceritane sapa Nafi' an Ibnu Umar saking Ibnu Umar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam innal mutabayyi'aini satuhune wong kang jual beli iku bil khiyari kana permilih bibai hima ing dalem dagangane utawa jual beline mutabayyi'ain malam yaftariqa ing dalem selagine durung pisah sapa mutabayyi'ain ila ayakuna kejaba yen to ana apa albi jual beli iku khiyaran permilih kala ngucap sapa nafi fakanan mulya ana sapa abdu ibu ila istara ing dalem nalikane tuku sapa abdu sayan ing suci-suci yuk jibu kang nggawuake dalam arti nggawuake iki gumun hu sapa abduwa hu ing syai'u wau faroko mongko misai sapa abduwa sahibu ing wong kang duweni syai' jual beli ini kuwi ora jelas ngono kuwi dalam arti gawuake iki gumunke akhirnya sapa Ali bin Khujri kala ngucap sapa Ali ada sana sapa Husaimun an Yahya bin Sa'idin kala ngucap sapa Yahya ada sana sapa Nafi'un an Ibnu Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutabayyi'an utawi wong kang jual beli iku layak bi ora sak jual beli wong maujud bena ing dalem antarane mutabayyi'an hatta ya tafarraqa sehingga wis pisah sapa mutabayyi'an illa bai al khiyari kejaba jual beli permilih dikrul ikhtilaf iku nutur pasulayan ala Abdillah bin Dinar ing atas Abdillah bin Dinar filah fi hadzal hadis ing dalem lafal iki hadis antara sapa Ali bin Hujrin an Ismail an Abdillah bin Dinar an Ibnu Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulo bayi aini utawi saben-saben wong kang jual beli iku layak bi ora sah jual beli ini iku maujud bainahuma dalam antarane kullu bayi'ain hatta yatafarraqa sehingga wis pisah sapa kullu bayi'ain illa bi al-hiyari kejaba jual beli permilik ambarana sapa Muhammad bin Abdillah ibni Abdil Hakami an Syu'aibin an Ilaisi an Ibnil Hadi an Abdillah ibni Dinar an Abdillah ibni Umar an Usni Abdillah bin Umar iku sampe krungu sapa Abdillah Rasulullah yang Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kulo hale dawuh sapa Rasul kulo bayi ini utawi saben-saben wong kang jual beli iku fala bai'a ora ana sah jual beli iku maujud bainahuma ing dalem antarane kulo bayi hatta ya tafarraqa sehingga wis pisah sapa kulo bayi ila bai'al khiyari kejaba ing jual beli permilih ambarana sapa Abdul Hamid ibnu Muhammadin kala ngucap sapa Abdul Hamid hadasana sapa Mahladun kala ngucap sapa Mahlad hadasana sapa Sufyan an Amr bin Dinar an Ibnu Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulo bayi aini utawi saben-saben jual beli iku layak bi ora ana jual beli ku maujud bainahuma ing dalem antarane bayi'an hatta ya tafarraqa sehingga wis pisah sapa bayi'an illa bai'al khiyari kejaba jual beli permilih akhirana sapa Ar-Rabi ibn Sulaiman bin Dawud kala ngucap sapa Rabi hadasana sapa Ishaq bin Bakri kala ngucap sapa Ishaq hadasana sapa Abi an Yazid bin Abdillah an Abdillah bin Dinar an Ibnu Umar an Husduni Ibnu Umar iku sami aku sapa Ibnu Umar Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kulo hale dawuh sapa Nabi
kullu bayi aini utawi saben-saben wong kang jual beli iku la be ora ana jual beli ku maujud benuma ing dalam antarane kullu bayi hatta yatafarraqa sing wis pisah sapa bayi ila bi al hiyari agar sapa amrun nu yazida an bahsibni asadin kala ngucap sapa bahas ada sana sapa syubah kala ngucap sapa syubah ada sana sapa abdu wa ibnu dinarin an ibni umar kala ngucap sapa ibni umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulo bayi ini utawi saben-saben wong kang jual beli iku fala pe ora jual beli iku maujud. Bena huma ing dalam antarane bayian hatta yatafarraqa sehingga wis bisa sapa bayian illa bai al hiyari kejaba jual beli permilih. Abarana sapa kutai batu nusaidin orang ucap sapa kutai hatta sana sapa Sufyan an Abdillah bin Dinarin an Ibnu Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawa sapa Nabi al bayiani utawi wong kang jual beli iku bil khiyari kana milih malam yatafarraqa ing dalem selagine ora bisa sawa bayian au yakuna utawa yen takhono apa bayi huma jual beli ni bayian iku an khiyari saking bermilih agar ana sawa amru bin ali yen kurang ucap sawa aman ada sana sapa amru bin Hisyam kurang ucap sapa mu'ad ada sana sapa abi anggota data anil hasani an samurata Awanan Nabi Rasulullah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi al bayi'ani utawi jual beli iku bil hiyari kana permilih hatta yatafarraqa sehingga wis bisa sapa bayi'an au yakhudha utawa ngalap sapa kulo haidin saben-saben siji minhuma saking bayi'an minal beli saking jual beli ma ing perkara hawa kang kepengin sapa kulo wahid wayata khayaro nilan aweh waktu milih sapa bayian iku wau salah sama roten kelawan telu pira-pira ambelan antarane sapa Muhammad bin Ismail ibni Ibrahim kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yazid kala ngucap sapa Yazid ambana sapa Hammam anggota data anil hasani an samurata kala ngucap samurah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al bayi'ani utawi jual beli iku bil khiyari kana permilih malam yatafarraqa ing dalem selagine durung bisa sapa bayi'an wa ya khud lan ngalap sapa ahaduhuma salah sisine bayi'an maing perkara dia kang ridho to seneng sapa ahaduluma min sahibi saking wong kang duweni min sahibi saking kancane ahad iku wae au hawa kepengin sapa ahad wujubul hiyari iku wajib permilih lil mutabayi aine kedue wong kang jual beli qabla iftirabihima ing dalem sadurunge pisah mutabayian qabla iftiraqihima ing dalem sadurunge pisahe mutabayian bi abdaniha kelawan badane utawa awake mutabayian abarona sapa Qutaibah bin Sa'idin kala ngucap sapa Qutaibah adalana angga ana sapa Alaitsu an Ibnil Ajlana an Amr ibn Syuaib an abihi saking bapake Syuaib an jadi saking bayi Syuaib awana Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi al mutabayi anu wong kang jual beli iku bil hiyari kana permilih malam yatafarraqa ing dalem selagine durung bisa sapa mutabayin ila ayakuna kejaba yen takhono apa bek iku safqatan ngejoki rego iku safqatan akad ngejoki rego iku safqata hiyarin ngejoki regone permilih wala yahilu lan ora halal lahu maring ahad apa ayu fariqa yen toh misahi sapa ahad sahibahu ing kancane ahad khosyatan karena ora kuwatir ayastakila yen toh gagalake apa sapa sahib ayastakila yen toh gagalake sapa sahib ing ahad al-hadi atau iku penipuan fil bai'i ing dalem jual beli abarona sapa Qutaibah bin Sa'idin an Malik
an Abdillah ibni Dinarin an ibni Umar wa anna rajulan sunane wong lanang iku dakaron utawa sapa rajul li Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam anahu sedune Rasul iku yuk anahu ora Rasul anahu sedune rajul iku yuk da'u ditipu sapa rajul fil bai'i ing dalem jual beli. Fakola nuli ngucap, fakola nuli dawuh lahu maring rajul sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idza bita ing dalem jual beli sapa sira, fakul mongko ngucap sira. La khilafata ing lafal la khilafata. La khilafata ora ana ngapusi iku maujud. Akanan nuli ana sapa rajul wong lanang idza ba'a iku idza ba'a ing dalem nalikane Abdul sapa rajul ya kulo mongko ngucap sapa rajul la ilaha illallah. Bisa turun jual beli yo ngomong sik, ora ono hapus-hapusan yo. Dunia ngoten. Abarona sapa Yusuf bin Muhammad dan kula ngucap sapa Yusuf. Hadasan sapa Abdul A'la, an Sa'idin, an Qatadah, an Anas. Apa ana rajulan sene wong lanang. Iku kana ana sapa rajul fi'u datihi ing dalem. Fi'u datihi ing dalem pendapatane rajul apa dzafun apas karena mengkono sapa rajul iku yubai wadon sapa rajul dalam arti jual beli wa anna ahlahu lan setuhune keluargane rajul iku atau nekani sapa ahlahu anabiya nabi faqalu nuli ngucap sapa ahlahu ya nabi Allah itu nabi ni Allah Ujur nglarang transaksi sapa sira alaihi ing ngatasi rajul. Padaan nuli nyegahu ing rajul sapa nabi wa nabine Allah. Panahan nuli nyegah sapa nabi ing rajul. Faqala nuli ngucap sapa rajul, ya nabi Allah itu nabine Allah. Ini sedune ingsun. Iku la asbiru rasa ingsun anil baiki saking adol. Kala dawuh sapa nabi idza bita ing dalem nalikane jual beli sapa sira fakul mongko ngucap sira la khilafata ora tipu daya utawa ngapusi mojo. Al mukhaffalatu sedherek.